Iki didekke nggih. Sapa? Iki wong loro niki. Ha iki bekakas loro iki didekke nggih. Iki wong salah gedaden iki didekke. Dene ning kene iki. Ning kene iki ora kok nonton wayang kok nyambut gawe. Wayang nonton wayang kok ngukurke wayang ora ngajeni ya Pak. Nonton wayang kok nganggo gelungan. Ayo. Yo disepati. Surup Suryo. Apri Mbak Mimin. Segeng dalu Mbak Limbo Mak Cange. Ora ketemu. Unda-undaan iki lho Pak. Pripun? Saya glowing. Lho wong jenenge we, jenengmu sapa, Dok? Princess Aprilia Sucipto Suzuki. Mbok aja dawa-dawa to. Princess Widodari Aprilia wong wedok sing paling ayu dhewe lair ing wulan April. Sucipto menika susune lancip rega ganjilan boto. Oh, cor-coran tuh. Sing setunggal Suzuki. Suzuki apa? Dari ini susu jebul kaos kaki. Oh, mulane ligo kono tanteng-tanteng. Telung dino ra bari kok, Pak. Ha, aku su- nganu kukune kon ngethok ya ngene. Wong koe wong mula wong awam. Kukune weng-wengen ya, Pak. Nyen sewu. Kira nyen sing mriku, Mas. Oh, nebih, nebih. Lah ngapa ta? Lah kowe ngerti kondangku apa ora? Piye? Aku iki lho simpangan karo wong lanang iki meteng lho. Apa men cedak. Lho apa gelem meteng ngono ora metu metune becak ya iya Pak. Heeh, becake metune mesem. Kula niku ngumune setahun jinggung srendeng lho kalian panjenengan lho Pak. Ngapa? Cek mau rek diceritake mong nyun sewu rong tahun setengah telung tahun tiara ora nyambut gawe. Lah terus piye? Rak ya kowe seniman ning pemikiranku udah jauh ke depan. Lho, sik kowe ning kene iki pikiranmu ning masalah laris. Kuwi kula kula nyeleni. Wah, dadi kanca-kanca do bingung piye iki ya Allah tiara mbok dong diperang kebebasan. Aku ora geger. Tapi tak tekani kulkas wis didol ning omah. Bener, bener to. Nyan dituntik, nyan nyan adol mobil. Mobil. Ayu bojone Mas Kiswan, bojone Pak Dalan. Ngedol bojo. Wah. Mboten bojo kok didol iki. Niki napa-napa wis didontek. Dadi ayu ning cahyane niku mboten sumunar. Mergo omah Kis gusi. Kacau, kacau. Nek kula ora sombong ora tak kabur. Baik. Nyun sewu lho menika arep kula butuh iki. Apa sing mbok omongke apa? Kulkas sejak utuh. Lemari sejak utuh. Mas Kis raja blono sejak utuh. Lho, ra kelong. Aku ora dodolan barang omah. Apa? Aku ado lawak. Padha wae utuh. Ora salah, lho masalah. Mula ki pancen Gusti Allah kok. Tekan kene iki kono ki awak aku tak dol. Ameng-ameng nyawa jarene. Ngopo? Nyambut gawe kok ameng-ameng nyawa. Lah apa lek ket mau gur krungu sempritan lho. Wah, lho kok gegem wae. Kabeh iki ke taman, Bu. Maksudnya nyate lho. Gemai iki apa to? Dokane kemlinti ngono lho. Kan yo tolok ukur. Mula nek wong nyambut gawe nek iso aja mung sak jurusan rak to, Pak. Lah kok pirang jurusan? Lho, rak ra pirsa to. Jurusane kata kok apa? Bogel, kata sapi. Apa iki sekate-kate? Maksudnya ya bakul apa-apa nyon saya kaya aku ya mungkin 10 tahun yang akan datang wajahku sudah tidak secantik ini. Allah Allah uang nanggap gak menawes kita harus menyadari bahwa roda itu berputar ya betul tak Pak? Loh neng aku pinter dia tak celengi sok tak bakul sayur keliling apa bakul pelembungan keliling iya lah lantai kedusmu lantai kedus juga aku nih artis ya wogah no gatel-gatel iki mah jadi poyo ingin ini Mimin ini bintang tamu papan atas kok tangan ini gudikan orang domudeng
iki perawatan suntik putih glodoki. Suntik putih kok obatnya salep 88 to Le? Ora wong loro iki lho, sak rombongane bedane akeh men. Betenipun. Betene nggih kuwi. Nggih nrungok napa-napa. Kala undang-undangane Apri to. Nggih. Apri iki ayu wajahe. Ya ta? Pasuryan P iki pasuryane mencorok. Ya ta? Terus apa nih? R. R to? Ragane body. R. Terus I. Idolane akeh banget. Lho. Nuwun. Mimi bocah wingi sore saiki seniore. Mimin. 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 Miki mirip wong lanang. Loh, berarti wong wedok perkuwas. Lah ayo. Ora yen mirip wong lanang berarti kowe iki wong wedok. Wong wedok. Lho bener-bener. Min kuwi saka kalimat minus. Minus ki minus mungsuh, kancamu akeh. Lah lho, iki lho, minus mungsuh. Mergo mungsuh siji kokean sedulur 1000 paribasan kurang. Matur nuwun, Pak. Burung rampung. Dewa rating iki. Rasukan. Sajake iki model anyar, Mas. Model. Handreme ning kene. Wajlok mobil metik handreme ning jodhong. Niku arek sing jenengan medalke Mimin. Mimin. Lah nek Sukimin? Sukimin. Su, Suki. Suki, luwe. Sugih kanca. Lah. Ki kini dadi idolanya penonton wayang. Matur nuwun ya Allah. Min. Min, sikilmu kok jeber, Min. Lah, iki rada pirsa. Iki trek nonton sembeng adu iki sikil kraton. Angel lho wong wedok ukurane sikil 48 iki. Biasane 37, 38. Angel lho sikil kraton, Mbak. Iki sikil kraton, Pak. Dia punya tanggung jawab yang besar. Kaya mateng kok sikil kraton. Sikil manol iya kuwi. Wong sikil wong, sikil gedhe iki ora kraton-kratonan. Kuwi sikil anti selit. Kok anti selit? Kowe lewat nggon blethokan ora kepleset valin nyengkrap. Kuwi karo nggo naleni langganan-langganan kuwi kena jomlayu ngene. Nek Pak, kula dhabeng ini ya bingung lho, Pak. Gak apa-apa, Men. Kula rak lindhawi nggih dereng dangu sekitar sebulan yang lalu. Betul. Nggih to, mungkin nenggo wekdal to. Bu Anis ini kan dawi, lah pripun kula wong pambudi pun wonten Pak Gareng Semarang nopo kula terus ajeng nopo ten mriko. Mboten niki pancen panyuwunan. Betul. Nggih to. Betul. Nyang Sedayu tuku petis. Apa kuwi? Jaluke bintang tamu ayu ning sing nggih Linggis. Mosok Linggis. Kuwi iki udu Linggis to, Le? Lha apa? Pertandake kowe wong sabar. Apa? Ususe ngantek gedawan. Wah usus gedawan kok ngono kok usus. Sabar kok. Aku kok ora nyadak sing mbok rembug. Aku ora. Mengke kula fotoke tak kirim. Wong iki jane ora lingkir ning Sedayu tuku karat. Napa? Garuan nek, garuan, garuan. Hop. Hei, ambulan. Oh, alah. Mak teratap lho, Pak. Ngawur. Aku melu kaget. Aku ya iya. Kulae po biasa nginep ngoten niku. Lah aku ki melu kaget, aku yo melu mlayu to dikira langgananmu. Kok digaruk digaruk kabeh. Kula ki masih ngeten lho. Kula iki karo paribasan karo Bang Plecet ora wedi lho kula. Lah karo dep kolektor ora wedine karo sempritan karo sirine kok kula langsung merinding nggih kula niku. Lah dadi koyo kelingan gawean lawas. Lah pokoke ning pasar kono sing dodol sempritan bacaon kabeh ngono. Oh karo jangan begitu. Semua itu ada waktunya. Kalau tidak waktunya operasi ya ora operasi. Tapi traumatiknya masih bertahun-tahun. Alah. Aku sih traumatik. Aku yang ngono ki ora kepik, ora gemes ki ora masih trauma. Aku trauma. Aku malah gila itu. Ah, wes. Meneng. Meneng. Dagelan kene. Nangis dijeluk apa-apa. Pak. Biasanya dijeluk lho. Lah apa? Sosis. Gedang. Ora ono gedang. Ono. Ori sasangu. Kok nanti-nanti sangu gedang wis. Aku Subah Sipto nek dahar iki. Nah. Eh, yen kuwi kecilian kanggo kagune Mimin kecilian biasanya bonggole gedange ya. Alhamdulillah rabbil alamin vitamin C. Vitamin C, kuwi ya vitamin C. Nambah imun ya lek ya. Gedang iki digeget nek bar madang. Leres ta, Pak? Ora. Lah sing leres
digeget neng gon sing ora padhang. Gawean lu. Sindir kowe. Apa kowe? Jatuh nesu. Aku tidak merasa tersindir. Semua orang punya cerita hidupnya masing-masing. Betul, Min. Apa Pak Gareng iki langsung dadi gareng kondang? Prosese. Apa yo Min iki langsung dadi bintang tamu 10 juta? Orang ta? Langsung ta? Lho. Dhisik ra yo tetek ngempet 2000 2000 ta. Lho bolaku yo ning kene iki kok banget ngene. Dhisik. Lho, semua itu berproses. Ning srawuhe karo sapa, srawuh kumpule karo sapa? Paribasan raketang sithik di ilmu agama dadi duwe rasa wedi. Banyak teman banyak rezeki, saya ditata diri pribadi. Nggih. Dadi beda mimin ning karo 10 tahun kepungkur beda. Saiki kowe wis 10 ya, Nduk. 10 juta kula saiki minim. 10 juta minim kan diculek matane apa ora? Diculek mata. Mosok seniman ku jangan pasan karit. Biarkan yang menghargai itu para Sutrisno Budoyo. Nah, kula mek mboten ngarani, Pak. Nah. Biasane kaya aku lho Le. Apa? Wah dikon mayang ya wis pira-pira manut. Lah iya ya ta prasa ngarani. Bener to. Dene iki ngono kuwi. Biasane iki mung apa-apa njaluk dhuwur. Entuk bayaran iki ya bengi iki. Oleh biasane ora. Biasane mung disikokke saka kotak amal tok dhewe. Ya. Ya tak belani. Ah belani kok kejeloke. Ben percaya kok. Gocek-gocek kene. Ngapun. Berdua mengucapkan apa kepada keluarga besar Gudeg Yujum. Mugi-mugi keluarga besar Yujum dan khususipun Gudeg Yujum tansah lestari. Betul. Dan melayani konsumen dengan sepenuh hati. Betul. Kowe min. Heeh. Gondo arum kembang melati. Cunduk. Gondo arum kembang melati kok kulang lagon. Terus Gudeg Yujum tetap di hati. Gudeg apa gondo arum? Gondo arum kembangnya melati. Gudeg Yujum tetap di hati. Amin. Aku ini tenang, aku seneng duwe bocah-bocah cerdas ini seneng. Begitu dikasih buat kasih buat sekarang tuh zamannya zaman digital harus canggih. Betul. Geno ditutul ini langsung metu. Nih yang ngomong karo apa coba cekli tangan ini toh. No, Pak. Iki lah terus koyok kuen bar itu pelanggan buat dia melayu tuh buat cekli. Ngomongnya biasa baik. No, Pak. Ngomong. Eh Mas kita ojo ngombe baik toh. Saya nggak mau kamu beli toh. Ngelak. Dalam ngombe toh. Lagi ngombe tok niki. Oh, dia lagi ngombe tok. Lagi ngombe. Oh, ya wis dilegake sik Mas. Arep njaluk Pak ya ora oleh. Menika wau Ibu Haryani ngersakaken langgam dados atos niki wau. Dadi ati. Dadi ati. Kula basake. Ora sah. Dadi ati. Yen ngomong ati-ati, dadi ati. Dadi ati. Omong aja klera karo tak nggo dhewe lho kowe. Kok dinggo dhewe. Nek lelaku iki judul ora entuk dibasake. Nah, kelakon desa. Lah kilen prabi. Apa? Apa? Sing dhisik kae? Oh iya, aku jambuan iki tak basake jambet warna. Aku salah. Kudune tuku kuwi. Napa? Ya kuwi, bener. Nek iki, Mbak, iki ada iki cetak bukane aku ora ngiliki sinopo. Njenengan sewu monggo bapake. Pake Semarang. Iki kanggo Mbak Apri, Mbak Mimin. Pak Gareng ora. Oh. Aku ya dudu hake ra wae dudu hake. Nek dalang kan hak. Heeh. Iya engko nek isine nyuwun lagu. Saking Bunda Haryani nyuwun podang kuning pakai bawa caping gunung pakai bawa dijenglengke Mbak Mimin ngreyok. Nah, jos iki. Nyidam sari untuk Mbak Mimin dan Mbak Apri. Betul. Wis, iki dasare tak gawake pengendang reyok. Endi? Wel, kan pengendang saka kulon. Ora apik gawe-gaweke wong tuwa. Watine mandeg ora mandeg. Lah nek urung kerep mandeg. Kocok-kocok ini urung mandeg mau nek urung tak kedepi. Aku jane luwih seneng dikendangi karo iki lho apa suster iki lho. So, mantri kok. Mantri. Ya mantri karo suster iki kerjane padha ning rumah sakit kok. Menika cas babingah 600.000-nya disarati sik, Lek. Ya alhamdulillah tukon bobok tukon pilih selaris. Pajak
40%. Ora bakal metu wis kena alteko. Kok alteko to, Pak? Lah wis mbok kletke ning brakas. Mboten niku mbok saronan maksude kan menis wong edok iki nek iso dadi daringan ora dindekke pisan ngoten lho. Betul ora boros. Lah njih. Kersanipun wonten mriki. Lah ibu bendahara sing. Enggak bendahara Kutatin. Nah. Niki ugi wonten nawala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dalu padhalang kula badhe nyuwun lagu bawa pangkur rinoso lan langgam angenteni ingkang kepareng nembang Utsa. Utsa sapa iki? Kowe Ut Putih SH. Futsal. Futsal. Mboten. Di Utsa itu dari SMKI Solo. SMKI Solo Culuk Siyen. Oh, alah. Kula kok mau kene nyawang kula kedep tes mak. Nembang kurang ira iki, Bu. Iki mau. Surup. Kali kula ya. Nyawang kowe iki bingung. Iki Pakiswani ngarep burine ngendi ya? Kok padha ngono lho. Wong disawang wedok nyawang mergo kowe kok mendane ora pergo tertarik kok. Tak kira tertarik e. Tertarik wong disawang ora genah rupane kok. Mugi-mugi kekesuan karo warga laras. Pinaringan kabagas warasan lancar. Amin. Binjang Juli kula sak kanca badhe sowan badhe nimbali Mas Kiswan kanca. Alhamdulillah. Cetake nimbali iki ngopo? Kuwi karepku. Oh, iki rencana. Oh, ditimbali kon pengajian kok petok kok. Niki nggih. Napa? Saking Bapak Putra Dikari Gino Bolodewa WA. Saking Jakarta Utara. Assalamualaikum. Sugeng dalu Mbak Cange Mbak Limbo derek mangayu bagio. Mugi gudeg yujung saya laris manis. Amin. Mugi cabange saya kathah. Intine sukses selalu. Amin. Terus nyuwun lagu eling-eling Banyumasan dipun bawani. Nggih. Nyuwun nyuwun cuwantene Mbak Ayu Purwolestari. Wah, bojoku iki bojoku lho niku. Oh, bojone? Wah, nggih. Jenenge bojoku Ayu Purwodadi ta? Purwolestari. Purwolestari. Terus bagi sik kleru sithik wilu. Sik joget Mbak Ambar. Wah, lagi tak gawange penari bareng. Oh, nggih. Ora main-main penari. Dolala iso, apa-apa iso. Nggih, mugi-mugi warga laras tetep solid. Amin. Amin. Diaturke pamundutan Bu Haryani rumiyin nggih. Monggo, mengke sanesipun menyusul. Godang kuning. Bodang kuning nggih, Pak. Ya, kono bodang kuning ning nyamping parangi. Kae sampur kuning, apal ta? Aku agak segedari Pak Digeter iki seneng aku. Nggih, wah niku bapak guru e, Pak. Heeh. Kula sambat-sambat lakon nggih kali Pak Geter. Nggih. Oh. Pegeter gempa bumi geter. Nadian wujud temong peksi. Lho iki lho sapa wonge yen kepethuk ning dalan lho. Wis ngertine yo wedok. Wah. Lah kowe kepencot asline. Kaya ngene iki wis ndak cek. Wis dadi yen iki lak sing dadak digagapi barang iki. Nek kale kula dirambang banyu kok, Pak. Lho kok dirambang banyu? Saking rapete jek virgin to. Virgin iki toko roti iki. Iki ugi saking Ude Cahyo Jati melayani kusen daun pintu, pintu jendela, almari dipan meja kursi dan aneka mebel. Panggih alamat Jalan Breksi KM 1 Prambanan Piyungan KM 2. Iku melayani niki gandeng nyun apa-apa. Nggih. Wonten amplope ya mlebu sak kene. Oh nggih. Ora apa-apa, Mas. Lila, aku lila lamun kelangan ragu getun. Alas manis merah hati. Saya panjen suaramu asli yang ini gini. Asli Pak. Asli ya, orang digawe-gawe toh. Beten. Berarti gede cili eh ya wis pas. Iso yang muni gede nek mengmunin dok. Oh, dok. Pilih dok ya. Dok.
Le medok yo. Ndok godok ngono iki ndok. Tapi wis wong wis terkecoh. Niki dereng Mbak Yune lho, Mbak Yune saya rasa umum ke to pri nek jenenge guru ki mesti luwih pinter timbang murid. Aja diumumke wong mimin ki dudu WC. Dan WC umum ya Mimin ya. Maksudnya rasa diceritake kualitas tetaplah kualitas berlian tetaplah berlian walaupun nenggon sampah. Lho ngono lho. Walaupun neng lendut nek berlian yo tetep berlian. Yo ngene wae, aku ora ngundang kene piye buktekno? Apa yo kowe iso? Semua itu butuh pembuktian. Kudu sidem permanen. Oh, yang ngono kene, yang ngono Pak Polisi tak koni nyegat kono wae. Dan kene ora riwari-wari truk. Monggo HP-HP disiapkan biar tahu kualitas vokal saya yang maksimal. Oh, tak kira gue bandem gue. Kok malah bangunan toh Pak? Aku ini seneng loh, keloro-loro seneng aku ini ternyong. Boleh diapresiasi sih, ngoten loh. Yo, tepuk tangan untuk Mimin, tepuk tangan untuk Mimin. Biar semangat. Ya. Mbak ditata telake iki ditata sik. Telake digejlok sik ye. Ngene. Mang bedil iki Pak Polisi. Mula aja golek sing enom sing tuwek wae. Kok wis. Pak lelakon yo, Pak. Lelakon. Tak kira sabar. Aku yang lumangsa nek tak sing untung dijujut katut yang wis lumangsani. Mula sing katut iki apane? Wes. Aduh. Isin-isin ge suarane. Kamangka iki di streaming kok kae lho, Mbak. Cek lho channel-e akeh. Channel Dalang Seno, channel Bolo Seno, Ajeg Mantri, PWKS Jabodetabek, Tembang Jogja Live. Rumangsa diperisani wong akeh. Rumangsa panjenengan dhewe nek kula iki mirang-mirangke pagelaran dalu menika. Suara kula bosok mboten. Heeh, lha piye? Remuk. Bosok ra gelem kok remuk. Ora apa-apa. Ayo dicoto sing apik, semangat. Sing apik. Lho. Apa-apa ki nek kualitasnya tinggi, baru ambil nafas saja sudah mendapat appreciate yang luar biasa. Lho ya toh, agak jikok nafas lho urung sida nyuwara. Karepmu min pirange pede kok. Go gak geles ra ajeng polisi. Go. Goleki. Iki sing telak salah iki kalau menjenggu ale. Goleki si podang jeman. Iki yo apik. Apa mergo faktor menopos niku yo kula yo ngaten. Sapa? Kula menopos. Jare kaya iki bar flek kok wis menopos iki piye lho. Aku mbok kok ra. Kowe iki ra menopos, kowe iki ngerak. Kok ngerak kok busi intip kok mau menopos bulan marai ngene lho kok kan mangan tape ketan lho dadi rahimku kan kering banget lho aja mangan tape ketan mangan bakule wae wedan mas pengen lho wong wedok ki nek dahar okay enak ning yo jangan berlebihan betul lah kae ki aku sok tuku mas-masan okay ning yo aja kabeh dinggo sak perangan disimpen betul. Kae ayu ning aja kemayu, kae pinter ning aja keminter, kae sugih ning aja semugih. Lho kula ya ngoten. Heeh, piye. Lah mas kula kok ora tak kualitas tak tasoke glogok, sithik-sithik mendekne maju, men ada tingkat estafet. Kok nek pinter aku, ayu aku, sugih aku, mumpuni aku, kowe mangan opo? Mangan sego arwa. Kula ora mangan pola. Pak, arep syukur. Kok wong tuwa. Tenan lho, iki yo anggere kowe mak bukti bola kone wayang diganti geblake Mimin langsung geblake? Tapi geblake itu pola itu saking ngomong saking excited ngomong itu apa? Excited, ekspresif. Oh iya yes. Ekspresif. Ayo Febri sakarmu ibu bunga tiku orang mesti ada teori ini tentu ribet kok iso suara cilik gede iki ana teorine. Manten. Piye? Nek nyuwanten cilik niku sikile ngeten iki, Pak.
Oh ngene. Dadi toleh dikempit. Kok bledos? Kok bledos? Iya lho bener lho, ngene iki ora ati-ati iso matus. Lah plendungan piye? Oh anggar cilik ngene. Yo ora lanang ngoten nggih di garke. Heeh. Nyapi di garke nggih? Iya iya. Kok nek kurang kok ngajarane ya Le? Oh iya. Nyanding bisa kurang kong ilik nyanding bisa dati jadi kunci ini tangannya karena dekat beriki berarti apa sebab ini kok udah tak nengke nengke ini dole udah rewel nek rewel bareng raya kudu disapa ya apa dikai fresh care pak pak kok fresh care gitu nek dole masuk angin utawa awake semlenget kok ifreske. Niki rewel. Rewel kok ngono awake loro fresker kok bubuk manis. Dadi tangane to mriki. Dene. Ngene ta lek male. Ngene. Ya. Aja tengah lho. Ya, ndak golek kancane. Nyanding bisa. Iya le. Cilik, cilik. Beda. Lanang di Nah. Iki akeh nembang ping telung lagu ngene ngene dungkap kupingku kok iso hernia lho. Jako. Tapi itu kelebihan kamu-kamu. Belum tentu orang lain bisa seperti kamu suaranya gede cilik ngono kuwi. Aku yo angel. Wong siji sak donya mingan desa. Wong loro ning iki lho. Wong ora pokone ditutup apa iki? Podang dikonan. Sik. Kode-kode podang kuning kok dikonan. Ya, monggo. Iki anggarane terkliwat kok ngawas kak dhewe iki po niteni jaman dhisik ya, Lek. Ya ora pri mosok ya 10an taun jek kelingan Pak. Wis kelingan ngrasa e. Aku isih biyen-biyen yo kelingan. Ngono kuwi sedih. Awane kumat wis ora kresnan keluyuran anggulai sing tak sayang kapan mupir menjerangkan ku kulai arah rasa iso awan nganti mempi.
sira ngobake wayang aku Pak Gareng. Napa Mas? Lah kula iki penggemar jenengan e. Alah wong joget ge sak pola-polae waton pas kali Rama. Wong teko nika bupras nika kula iki anggere joget wis. Sing tak karepku sing tak embo ya Pak Gareng. Lho yen kepengin kaya aku ya pupuran putih sih. Lah kon. Lho wong iki jiwane saka kene kok. Lah iki wah jane Pak Gareng senajan wis sepuh. Pokoknya selama masih diringi gamelan mbok model piye tak lakoni ning liyane gamelan angkat tangan. Aku konsentrasiku karo sing ngendang tok iki mau. Sing pundi? Sing ngendang Jaipong. Bareng karo api karo Mimin yo jer ngeleki dua kowe. Ngelak. Jaluk mi kok piye? Ning niki mau tesih rancu lho, Pak. Racune? Nek Pak Gareng kualitas jogete pancen luar biasa, wis karakter, karakter Gareng. Lah nek Apri kan yo rum maksimal joget Apri iki kok. Oh iya. Lah iki cek iso pilih lho sing ape iki min kok Apri to. Lah iki kudu dipilih kok kowe clear. Yo yo yo. Kok darani. Kok kok munggah kabeh. Kok siji. Kok siji nek kono. Nah. Ayo jogetnya India. Loh India kok ada. Lah was. Oh iya iya. Oke oke India. Lah coba sing kita. Kita Pak mesti bedake lho. Men senior sing menilai bocah wingi sore. Betul. Kwanen. Kowe pancene sore iso beda tak ayakane. Ayo, ayo. Ya kak, gue tak jelang. Iki adine. Aku dadi men pilah endi Mimin di Apri. Aku pokoke bengi iki babonke kowe. Lah babonke kowe lah. Boteke. Eh babonke ora jagoke ning. Bocah iki sore kok adol wani. Wani mewat. Kemlewat, kemlewat. Mimin, Mimin kok dilawan. Kelodok wani kirang dugo. Wah. Iya. Ayo Mas, kaki Mas. Ketok Auckland Mas. Loh, eh anu, yo anu India. Iya. Iya kok ketok India le. Apa? Buat batang. Kok dadak mangap-mangap iki ngopo? Saran, saran wong tua ya. Saran wong tua. Sukne yen arep joget ini dikencengi sih. Kenapa? Iki mau suarane krupyuk, krupyuk. Mau suarane kaya gebol banyu sak plastik. Wah. Wah. Jane kabeh apik. Apik ning ciri khasnya masing-masing. Betul, ciri khas jangan sampai dihapus. Ya rangono dudu Mimin, rangono dudu Apri. Nah, wis ana porsine dhewe-dhewe le. Ah, ngono. Sik, iki ket mau nyawang sing wong sing apa ora genah ngene iki dadi buyar. Buyar. Lah dadi tanding karo sapa? Mbok golek sing jelas-jelas genah. Lah iki sinara wedine Mbak Mimin. Sapa? Mbak Tati no. Nah. Ayo Tin. Kenapa? Nah, lagi tabok bentar yo, iki anu. Tabok bentar, bentar motor. Iki, iki yang iki warasan gem yang karo kowe kan kudu mendem sik. Ayo. Betul. Ayo disepati bali kanca-kanca. Ciri khas Bali itu energik dan meripat kocak mondar-andir. Kocak mondar-andir. Kuwi mau ora joget Bali, kuwi mau wong baraup. Kok baraup? Baraup terus gebes. Kuwi joget malah kaya calon arang. Kreativitas. Tarimu kan ndak monoton. Nek monoton ra ya juara itu. Juara yo. Sik, Pati. Jadi dok sayang. Nah penari India yang asli ini. Ini penari India. Coba Wil penyar. Eh ngapa rasa? Lo piye toh?
Ya sekali-kali manut laku Totin. Enggak mau. Pengendali iki aku. Keadilan sosial bagi seluruh penghuni panggung. Nah, penghuni panggung yang siji iki wis bali yo, kowe bali. Aja tekan Banyuwangi mulih. Bali. Pasti ini biasanya ini kan gur konco to. Saiki dadi dalangnya aku ketok ya ora percaya ngono lho. Aku saiki konco, aku gur sinden. Iya ta? Maksud lo? Menghargai dia aku mendan. Ya aku sekali guna coba. Turu tono timbangane engko mutung udo gulung piye. Lah rekoso to kowe? Rekoso tanggung jawab. Goleki karung. Ayo Tim. Bali iki piro wene to? Udo Bali sing dikarepke. India mau. Oh iya. Iya, oh ya. Katene wingi bar saka India. Yo, kowe rung joget kowe cerete wis metu. Ayo. Wah, iki nyemoni iki jane iki lah. Dadi kowe dianggep jin. Digosok cerete metu kowe. Matur nuwun Mas. Buding banget, Jin. Ayo, Wir. Yo. Apa? India. Iya, India nih. Aduh, profesional toh. Profesional. Tok, rantok. Wong sing profesional. Kuwi sing sithik ya kuwi sing diarepi. Sing kendang jepong rantok. Jenenge kudu rantok. Ngawur. Sapa to jenenge? Sok ganti-ganti jeneng. Liwir. Liwir. Rata. Oh, ya wis, ayo, Wir. Wir. Yo yo. Ya aku terus terang ra iso joget lho. Ya dicoba sih. Terus terang ki duweke sinjet, terus terang ki duweke pilih, terus terang pilih terang terus. Terus aku piye ngomong apa? Ya India. Joget ora ngomong, ngomong ra jedak kok ngomong India. Ayo Tin. Tin tari. Ini lho. Nehi. Pokoknya aja takon megol. Lah terus nggo ana pitung belitung. Puting beliau kuwi. Eh yo ben wong padha kowe anggere iso goyang kaya ngono sesuk tak ajak ning. Tempat rekreasi. Enggak, aku mau ora iso nek ngono ora iso. Wong iki ya ajar kok sok cantik. Sok cantik, sok elegan. Wong biasa ya, aku sehari-hari yo kalem. Rumah itu aku kalem, disenggol wong lanang langsung ngoplok. Sok idih ya, Mbak. Lah aku iya merinding, tapi iya. Manakala di panggung kita itu pemain mata. Betul. Nang panggung caca aku ora iso. Seneni. Kowe ora ngerti iki sing dodol sate kere ning Bringharjo ya iki. Uang kan duwe ciri khas dhewe-dhewe. Dicoba alah bisa karena kalah biasa. Betul. Wong usaha wedi rugi ra bakal maju. Iya, betul. Wong pengen pinter ora gelem sekolah sik, ora wani gagal ora bakal sukses. Ah, betul. Dilatih dulu. Tapi nek tadi kok kurti mati sing ngene banci kok. Sajati. Banci nesu. Banci nesu. Yo nesu. Banci nesu. Dicoba sik. Banci nesu laganane mlayu. Maksudnya dicoba dulu. Oh iya. Barang ketok kok wis ngomong ra iso. Ayo bar kowe joget, mengko genti Eka joget. Eka sapa? Ayo wis Eka. Joget kok bubar. Kok bisa ki Mbak Eka kebumen kok gak ngomong Mbak Eka aku diguget kok. Bisa Eka kok joget. Ayo. Ayo ben. Ser. Ini di atas ini tadi. Bakang iki, bakang iki, bakang iki. Bakang iki. Kayak bojomu nek karaoke nang hiperboke lho. Kayane joget ngono kuwi. Wis ngono wae ya Mas Kiswan. Ya wis aku terima. Iki sing diwaca. Iki tak bukane ya ora tak long-long isine ora tak apa-apa tak waca. Jual mahal kok. Sok isin, sok jaim, sok eksklusif. Ha, sing marake dadi akeh ya ngene iki. Sok artis. Ah betul. Lah goyang separo tok wis iki. Wis rampung. Ha kene. Kemut-kemut les. Godhong kates iso gawe lega. Nah, kene petang. Ayo. Aku ya wis gawe lega lho sithik. Iya ya, Din. Ayu rasak. Ayu rasak baene wis iso. Ayune kan pasang susuk. Lah, kowe gawe nyemak susuke mbok gawono kok. Bu Anis besok gak usah dijadikan sama ini dong. Napa? Derajatmu apa kok perintah ngatur. Bu Anis sing ngatur, Bu Anis sing ngurusi. Berarti ngene wae berarti sesuk nek si nek bintang tamu nek Kak Mimin aku rasa melu nyedhi. Aja mangka cak jeke. Bu Anis perintah atur. Rezeki Gusti Allah sing ngatur. Aja mangka, aja mangka. Yo mati dalanmu dhewe. Bu Anis
timbangane kowe milih Mimin wong iki sing digo tumbal kene. Sia-sia lho, Pak. Apa nyegati rejeki wong? Sesuk ora semangat, aja nganggo kuwi mateni rejekine kanca. Aku ora mateni lho, Ming, Pak. Siapa yang mempermudah jalan rezeki orang lain, dia juga akan dipermudah. Sing sapa sing nutupi rezekine kancane sedulur yo akan dipersulit. Lah, kanca hukum agama ya sono kaya ngono. Rezekine kanca kok mbok pateni, mbok wonge sing mbok pateni. Wis tak belani, wis tak belani kok kowe. Ya Allah kok. Pokoke salah terus. Karemu. Apa? Diwoco iso ora. Apa rasa mel-mel? Wah, ora seru ya, Pak, ora gelut ya. Ora gelut. Aku kepengin weruh gelute wong wedok karo baci kok ngapane. Oh gayeng. Nek gelut kene gelut Mbak Tatin mari lho wis. Mari. Oh. Iso apa? Iso apa? Iso, nek kita 3 minggu pisan ya tau kanggo. Dia menika dari Bunda Haryani. Ibu. Nyuwun gubuk asmara Susi Deman pakai bawa untuk Mbak Tatin. Apa iki? Sedaya. Sedaya, sedaya asmara. Sedio asmoro, Mbak Tatin ya, sedio asmoro. Loro, telu, papat. Ayo disarati kowe lek menau tukar bobo. Oh, mlebu tenan ya kowe. Eh, padake piye? Eh, mlebu nendi? Eh, mlebu nendi? Ora enak ya. Iki ra enak kowe. Kok mlebu ta pasang resleting ora iso kowe. Rasirani tak belani. Ayo masak duit kok mlebui mlebu sak ya bener. Oh bener, wis bener sak karmu wis pokoke din. Atur nuwun Bu Haryani. Kok dobat mulit ta. Sih. Gumbok asmara mereka. Dilupoke lho Tin. Iku aku ya melu jaluk. Eh nek dalang ki ya ora ono kuwi. Nek dalang ki ora nyermimih ngono kuwi. Aku ki munggah wayang kulit ki mulai tahun 95 lho. Weruh weruh dalan rekes ya bengi iki ya. Cocok jane karo iki iki. Aku mbuh aku iki. Kudune dalange ngenehi kok manjaluk. Ha iya mergo wis kepotong kuwi. Wayangane wis hebat ning prajane kok asor men lo njaluk sawetan. Ayo ra apa. Aku lek njaluk engko kok. Engko liwat mbah. Engko. Ya Dik pinangani sik iki. Gubuk asmara. Gubuk asmara. Nyingkar. Nyingku. Etin. Ulah, aku biyen coba ngene gudeg yujumi jaman isih almarhum Pak Sugeng. Pak Sugeng. Pak Sugeng, ha campur sari jaman semono. Aku karo kae pake Pak Ibu Cendemung. Terus ngapa? Ya ora meng ngomongke berarti niku srawung ajine wis suwe. Ha kok lagi mayang saiki? Ora melu-melu aku. Lah kalah e. Karo almarhum kae. Aja melu-melu, sing di luar Jogja jangan ditutup. Jangan melu-melu ya. Ya, dia ibu ibue garwane Pak Sugeng yen sok anu Pak E Nyinden. Sok Nyinden. Nyinden campur sari aku lu jedak opo-opo. Pak Mas Keswan iki ngrameke warung kene bendino lho. Buka ya warung dhewe dodol tuk-tuk ning ngarep kono lho. Wah, aku lima weruh kok. Yen karo sapa Puspa napa nggih? Ha, Puspa ya kaya Mbak Apri Mimin. Pun. Iya. Mandang-mandang ngeten iki. Salah gedaden ya, Pak. Aku biyen ya gelem aku. Ah. Celutak kan. Ben. Iya, Jen, heeh. Ya, Tim. Wedia. Hah? Ngapa le harus? Alah, aku oleh muni hakir biasa wae. Muni hakir. Hah? Pokok. Pokok. Wah, kalau udah ngono barang biasa. Nek wong ayu ki rasah terlalu over. Oh, kae ayu. Nah, oh, kae tertutup tapi kok kelihatan seksi ya. Kae tidak cantik tapi kok menarik ya, lembah mana tuh. Wong lanang nek digodhong ngono malah gila. Senyum kecil, menunduk, body language-nya menyapa. Ya, betul. Mas saking pundi mung diingkluk ngene wong lanang. Langsung golek kamar mandi. Sing apa? Sesuci. Aku mau kan wis arep nembang lagi dalange ngomong dadi kaget. Kamu iki godho. Masa ta? Nadane kok sing ora godho sing iki. Yo kaya aku lho. Ngapet lah. Wiwi. Mane.
dhuwur. Wah bengi iki tak tutuk-tutuk lek kowe seneng-seneng. Lah piye? Ayo bubar limbuhan jam 2:30 ora apa-apa. Apa ora tau seneng ah? Ya seneng aku ki anggap uripku nang omah ya seneng. Seneng kok ngono memeni papa. Aku wajiban membantu istri itu lebih baik. Oh, TKP to kowe. TKP napa, Pak? Tenaga kerja pria. Ora TKP, aku ki mesake mbok wedo lho, Pak. Mesake apa wedi? Ya loro-lorone. Dalang kok nang omah ngejangan bareng. Ning ya ora apa-apa kena nggo sarapan sesuk. Iya, iya. Ya lah. Kok jenengmu ganti aja kesuane. Sile. Kijire. Kok kijire? Karo bojone wedi yo. Ayo, Bu. Paling semyen ke. Ate iso rawuh. Tenan iso sowan rene. Biasane angel lho, Pak. Ndir po ya, Pak? Ora. Apa laris ya? Lah saking larise. Sakniki laris tur larang. Larang. Ora ya. Nek larang tenan nek kono ya larang. Larang to. Larangane agama. Apa wis kate-kate karo kancane kok ngono. Kok kate-kate. Oh dadi koyo ngene iki larang. Mulane iki dikukup karo gudeg jum iki men mimin iki. Oh aja sing nalisir saka anger-anger. Oh sik. Ngene iki larangane agama. Nggih. Dadi wis tak demak-demak wah tayamum ya. Apa aku najis muga landoh piye kok tayamum nganggo wedi barang. Larangane agama kok. Nganggo wedi ping 7 kok najis muga landoh. Ora cukup ping 7 nek sampeyan. Kok padake liur kirik. Ya kok menungso kok. Lah iki wong lho larangane. Tak mono kirik ya, Pak. Apa? Nek gedhe kan ora kirik. Apa? Apa lali jenenge? Lelampahan kangka Tatin kemajuan ya. Kemajuan. Tatin kemajuan. Kemajuan. Nembang kowe nggawa ransel. Pak. Tak urus nih. Maksudnya ransel apa? Tinder aku ora ngajar Tin. Ki sing diai 10 Tin. Ki guruku lho Mbak Tati. Ki guruku lho. Guru. Guru nek muni gur ngawur ya piye? Ora lah aku takon iki kok iki ra. Oh, daging kurang sapu ransel. Lah Pak. Sorry. Sorry. Kok muni iki? Apa ngene? Ijek kuat lho gendong jenenge anak gendong apa piye? Lho, layan kowe lilo. Ayo. Lek, wong aku wis cok kleru kok nyeluk tate. Rene yo. Ngopo? Madhep barono, Mbak. Lho, kaya dodo to malah. Ya ora bayangan. Aku disia-sia. Ora, aku sayang kamu. Alah. Aku ya sayang kamu kok, tenang kok. Tati. Pagi lho iki lanang kabeh. Oh iya ya. Oh iya lali. Wah. Kula tak ngomong ya, Pak, ning suket godhong aja nganti krumuan. Kok piye wong Tatin iki ya seduri kanca dhewe wadi. Wadi-wadi. Bareng tak mat-mat iki diwedhak iki, raine Tatin iki longsor. Kok longsor gitu? Lah kuwi mbledrek ngene sak ora sak. Oh iya to. Kuwi nak suntik solikin. Aku mesen mbledrek. Jenengan iki mbok diklokepi lho, krik-krik. Iki rak ya kaya topeng. Lah, belum tahu dia. Kenapa? Inilah make up karakter. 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 Iki karakter apa? Karakter. Biasane wong elek diwedhaki men ketok putih ketok cantik kurunge mbangir men lanang-lanang do tergoda. Betul. Imane ra kuat engko dadi tetekan. Tetekan. Ning nek aku wajah cantikku ku permak karakter men ketok elek men wong lanang ra seneng kehormatanku terjaga. Termaji. Ya wong kan punya macam cara membentengi diri kehormatan ini macam-macam. Ono sing dengan mencukup dengan hijab, men ra digoda, men heeh to ono aku kan belum bisa berhijab. Makanya aku lanang kok hijaban. Anu maksudnya aku kan meam karakter men yoga-yoga ini orang seneng kehormatanku terjaga coba nih ayu terus saat ini rombong aku rai dedel duel dedel kok saya terlantar omong kehormatan kok ini gini gitu lah ini ngendi tengah kene po piye po ngendi kok kehormatan kok ini gini terus gini saya ngurmat ini gini sopo apa ya jenisnya ya kesucian wah eh pak ya aku udah dihormati tiang bendera kok. Ayo nak mong ayo nak. Satu ke nak. Aku di jane jejer iki. Lah kok wedi iki jejer aku, Mbak? Alah. Alah kok duwe lanang. Piye
Ya wis karo aku sing genah ngedo. Lho ya digunakake sekali tempo ya ora masalah. Wow, ini lho, sudah ini tidak bisa diapusi. Oh, iya ya. Gelambir. Ya. Sini ditutup, sini. Menggelambir. Menggelambir. Ngelagenor. Mangga. Tresno tulus nadyan engku buk asmo. Gubuk kasmoro sini. Salah semengko panawa bojo. Kok sik salah kemecut ta lho. Ayo Bu. Ya. Yen lima aku keli. Ora trio kuartet. 5 goki. Ayo. Kartu cilik lho. Ayo gak nyigrus neh, Pak. Apa? Nyigrus. Pas. Ya, terus. Tapi ngono lho, Mbah. Kurang maksimal ya. Paling tak senengi nek kuwi. Yo ndendi, Pak? Ayo nyigrus. Apa jenenge, Pak? Iki sing diarani ngepos ngene iki. Iki sing diarani ngenteni selanjutnya bagaimana. Nek nang pos rondoe berarti ngene iki. Hah? Nang pos ronde. Ora yang ini karung ini. Tapi ya tak. Golek sepine wong sun. Uyo. Lanjut ya. Oke, tapi. Catatan sak jroning Thank you.
kos meneh. Berapa kan sing berapa? Catatan ser. Terima kasih Bu Tati. Pak Gareng.